dangu putramu. Menang aja melu-melu sik. Ger putrane Rama bocah bagus. Handoko. Ger Handoko cah bagus ger. Dawuh katimbalan kula Kanjeng Rama. Basuki sowanmu Handoko. Pangestu panjenengan Kanjeng Rama. Sowan kula wonten ngersa panjenengan kalis ing sami kala namun. Sungkem kula kunjuk Kanjeng Rama. Aduh rasane adem maknyes nyang jojo. Pindho keblabaran segara madu kejuglukan Gunung Sari. Nampa sungkeme Handoko. Rama tampa kosok baline pangestune Rama tanpa nono Handoko. Sanget anggen kula mugi dadosaken jimat Rama. Ya, ibune kula Ramani. mara gage sawangen putramu Handoko. Lha iki lho disawang. Ngene iki disawang. Lho. Lamun Handoko ngadeg mongko anggone ngadi busana ngadi sarira besus. Dasare kulite musus, bocahe bagus. Lho. Ya ta? Kulite kuning ngemu gireng pindho emas sinangkling. Lamun Handoko kaya ngene iki. Dalem kepatihan padang jinglang sumunar kaya kena soroting damar. Krana prabawane Handoko. Handoko. Sampun anggenipun ngalembono kaliyan Kang Putra Handoko Ramani. Iya. Entek pangalemban aku. Nuwun sewu Ramani. Piye? Panjenengan nika tiyang sepuh nanging sing urung iso dadi bapak. Sik. Aja terusno sik, dirungokno kok ora kepenak ning kuping. Gone matur iki mau lho kok ora kepenak. Jajal diambali le matur, Bu. Piye? Mature piye? Panjenengan nika tiyang sepuh nanging sing urung iso dadi bapak. Lah iki apa sing marai ra kepenak? Arang-arang ngomong bareng ngomong kok kloro ati. Tiang sepuh urung iso dadi bapak. Sing dikarepno ibune piye? Buktine Ramani. Panjenengan nika tiyang sepuh sing boten adil. Panjenengan nika tiyang sepuh sing mbang cindhe mbang cirata. Monggo putra panjenengan nika boten namung Handoko. Putra panjenengan nika kalih lho Ramani. Ya. Setunggal legawa kanggo kalih Handoko. Nanging kenging napa saben dinten ingkang tansah panjenengan alembono, panjenengan ujo, panjenengan sanjung namung Handoko. Menawi gawah kaliyan legawa saben dintenipun panjenengan seksa panjenengan daksina. Lho. Cuma kados ngaten apa saged dipunustani tiyang sepuh ingkang adil. Bentino nangis ora dosa. Sampun putra panjenengan Ramani. Janji matur perkara legawa kok nangis. Mbok tangis sono ora meneng-meneng. Ya. Ya ta. Nangis so milih getih lohmu bebasan. Legawa iku ya panggah legawa. Cukup ibune. Aku iku paling ora seneng nyawang karo wong nangis. Kok kaya kurang apa wae nangis. Ora perlu ditangisi. Pancen janane kaya ngono. Mula ngene. Jebul iki judule kone kune matur nganggep wong tuwa. Ya ta. Urung iso dadi bapak.
beda. Bedane adoh bumi karo langit. Bumi karo langit. Handoko bocah bagus tanpa cacat. Nanging legawa sing mbok tangisi bendina iki. Bocah rupane ora pokro, elek, ijeh cacat, saranduning raga kebak ing leloro. Sapa sing kuat duwe anak elek kaya legawa? Aku iku pangkat patih, Bu. Isen aku duwe anak elek kaya legawa. Isen Panjenengan kekelindikan atur Ciramandi sinau sorbanapun. Nanging niku tetep titis panjenengan separang kaki bulan panjenengan. wis cukup. Ning dalam kepatihan sing kuwasa aku. Wiwit saiki aku gawe tatanan mligi kanggo keluarga kepatihan. Digatekno. Wiwit saiki, lho, ngono. Legawa ora kena melu kumpul keluarga. Jagong bareng iki gak oleh. Ora entuk. Jagani nek penyakite nulari Handoko. Engko Handoko kena penyakit kulit, dadi elek, anak loro elek kabeh. Ngono ta ora? Ya, kejaba kuwi nek legawa melu jagong dilalahno tamu. Tamune ngerti nek kuwi putraku. Terus aku piye? Ora isin. Nah, mula kuwi legawa ben ora kluyuran, ben ora metu-metu. Wis tak gawekno panggonan dhewe. Mligi kanggo legawa. Tak gawekno krangkeng, kotak, kandang. Engko dilebokno ning jero kandang ngono. Bleng. Wis tak kon manggon. Ben awor kancane. Kancane apa ngono? Bebek. Ben kumpul karo bebek ning jero kandang. Maem diteri. Ngombe diteri. Turu ben ngono awor bebek. Ben ora kururan. Iku legawa. Dene kowe wong kowe sing bagus kok. Sing bakal njunjung derajat wong tuwa. Kowe besok tak calonno patih. Kula calon patih. Patih ngenteni Rama. Sendika dawuh. Nyalon mesti dadi duwe turah-turah. Iji. Tak dono mbako 10 bal temen. Lho iya to. Wis patih jeh. Mbakone akeh. Tak ngono. Kados ngaten iki. Dadi patih. Sadurunge nyalon patih, tak pamerno ngersane Prabu Bawana Aji. Nyawang kowe kepencut karo kowe dadekno patih. Idep-idep klencer ben roh kutha seneng. Klencer. Lunga klencer ning kutha. Legawa. Mereka kados ngaten Rama. Barang kula badhe murugi kalian Kamas Legawa kersanipun nderek klencer. Inci kersanipun derek Kula Ciramandi. pareng nyuwun pamit. Sik. Arep ning ndi? Mugi kalian Kamas Legawa Legawa arep jarene. nderek klencer. Rama. Arep ojak klencer. Nggih. Prai. Mboten napa to, Rama. Sing lunga klencer iku sing apik-apik, sing elek ditinggal ning omah. Nanging Kamas Legawa menika putra panjenengan, Rama. Kembang ta. Iki neh. Arep mbok pamer-pamerno. Iya. Legawa elek arep mbok pamer-pamerno. Sing ora ngerti ben dadi ngerti, sing ora weruh ben dadi weruh ngono. Arep jereng pirangku. Sing lunga klencer Handoko, ibu karo Rama. Legawa ben dolanan karo bebek. Nek dulu kandang aja kandhani. Ngerti? Rama tak toto dhisik, ndani ning kene. Ya, ndani ning kene. Aja kandhani lho. Mboten. Awas anggere kandhani. Oso Iki nggih Handoko. Kajeng. Senajan to ramamu ki kaya ngono, kacape tumrap kadangmu Legawa wis siramojo yo nggih. Senajan to piye wae Legawa kuwi tetep sedulurmu kuwi. Kajeng. Tresnane ana Legawa kaya dene kowe Sinau sukahanipun Kang Mas Legawa kados ngaten. Nanging tansah kalian Kang Mas. Oh, matur nuwun banget ya ya napa. Kang Mas Legawa. Lho. Ini nggih. Legawa. Sampeyan gandeng. Nganti kangen lho nggih.
dodro ngeten to Kang Mas. Bendina dicocori bebek. Disosori bebek. Ono dombas nek ono kita tutup. Alat nang tipu. Apa legowo iki mau krungu? Yen Rama ibu lan kadangmu Andaka ki arep kencering daono mulat, Ger. Apa kepengin derek? Entuk njana. Iya mesti bae Mesti mawon aku. derek kok padha-padha. Wis randane iku putrane Kanjeng Rama adalah Kanjeng Ibu Tata. Sampeyan uga bakal dikanthi kelencer wonten kraton kaono mulat. Ning ngene legowo. Yen derek ana ing kraton Dana Mulat, yen nganggo penganggon kaya ngene ora patut, Ger. Mengko ngisini-isini Rama lan Ibu. Kula disalini sandangan sing apik ya, Ger. Sedikit dawuh, Kak. Lambo duka. Ora wis ta Rama ora bakal duka. Engko Rama duka apa wae manut. Boleh Kang Mas. Mentas mawon kula menika punjuki kalih Kanjeng Rama sandang ingkang tinggal. Kagem sandang mawon. Mboten napa-napa. Monggo. Hati-hati. Hati-hati, Ger. Ih, alang-alang bae. Andaka. Iki balok tak buntel kok malah ditarik kote. Nggih kados go pecel mawon dibuntel. Cek, Ger. Sampun Kang Mas. Waduh, putrane Ibu, bareng nganggo penganggon kaya ngene kok katon bagus. Jeblis kaya kadangmu Andaka. Leres, Kanjeng. Coba makna tak sawangi saka mburi. Oh, bagus kok, Ger. Kelip-kelip. Gelip-gelip. Bliki. Jan bagus tenan Kang Mas metu iki kok. Enggak, gawat jak incine Bu. Ora, Ger. Boten. Yen teko ning kraton Dana Mulat, yen ngandani kaya ngene rak yo ora ngisini-sini. Andaka! Nggih Rama nggih. Andaka! Ibune! Nggih Rama nggih. Rama wis rampung. Disampun. Ayo budal. Ijik, Kanjeng Rama. Monggo ramane. Sampun cempak kok ramane. Bu, arep klencer. Ora jupuk dompet sik. Isane dhuwit total. Godhek sing akeh. Sampun kula sepakaken kok ramane. Mengko jajan golek warung sing regane paling larang dhewe. Oh, ngaten. Kowe engko sak perluwe mripatku didingi jaluk Nyuwun napa mawon? Iya. Cek Kanjeng Rama. Ora apa-apa. Monggo ramane. Kono. Enggal tindak. Wis cukup ngene wae. Nggih, sampun. Ayo untung legowo ora roh untung. Monggo ramane panjenengane kok. Monggo. Kok sik Mboten napa to Kanjeng Rama. ora beres iki. Beres kados. Lho mau jagongan ning kene sakwene suwene ngono ora mambu piye-piye. Tak tinggal engko mengguri balik rene ambune kok ora enak ya kok. Pundi wonten mboten Lho. wonten ganda napa-napa ngaten kok panjenengan iku lho nggih. Ramane. Iki batang iki. Batang curut apa batang kucing iki? Saestu boten wonten napa-napa kok Kanjeng Rama. Mambu apa ora? Boten. Lah kowe mambu ora enak apa ora? Irunge ora beres iki. Lho ngene ambune kok iki mambu apa? Nek ora batang terus apa? Jajal sik. Monggo enggal tindakan mawon Kanjeng Rama. Semrebel ngene, ndelok sik. Panjenengan iku lho kok malah sampun ngagem minyak wangi kalau mau. Nek menawa ambune ora enak tak gocok Panjenengan kok. kok malah Bojone papih ora enak. Lho kok malah ngene? Lho, saya rene malah saya nemen ambune. Saestu boten Lho. wonten Kanjeng Rama. Wah, ndak menawa batangane kira kok. Boten enggal tindakan mawon monggo. nggih. Kowe kok ngadeg kok ning kene, ora ngalah-ngalah iki lah. Lho, kelego, ngalah lho. Ngalih rono. Kok men metetek ning kene ae. Tak golek
apikane batange engko dibuak ben sik. Kepatian Terus salamane mangke mudak malah. Biasane kok ora gundal kaduli ngene kok. Ono anake barang ngene kok iso. Lho, Enggak tindak mawon ramane mbok bisa. kok ganduli terus tak sikot sikake kok. Tak goleki batange kok iso. Lho. Jantungku ame rontok saking kagetku Andoko. Kenapa kok kaget ramane? Bengku ireng. Rumangsaku batang apa ta apa. Kowe tak dudul jebule urip. Urip iku mangke wan apa kok ambune ora enak kok. Tak dudul mlayu metu rene. Rene, Mang. Roh ora? Boten. Metu rene. Boten Kanjeng Rama. Metu rene lagi ae kok ora ono. Saestu boten wonten napa-napa. Ramane. Boten wonten. Ono ora? Boten Rama. Ono? Boten. Cek jorono. Monggo Kanjeng. Ada apa karo bener ono? Ono, lah mang mlayu rene kok putih ora ono. Kula niku boten gorok. Gak ono bener kowe. Gak ono. Balik rene. Monggo Kanjeng. Balik rene. Dong guyu iki mesti ana bareng ora bener iki. Monggo ingkang tindakan mawon Kanjeng. Arep dong gambar wong. Balik rene nek, balik rene nek. Monggo Kanjeng. Iya. Api eca. Andoko rene. Monggo Kanjeng. Dewe kaya cah cilik ae gandengan karo ibune. Alah. Dewe. Wes, ning kono. Arep ning ndi parake? Bu, Nggih. jalan sini. Kula. Mlakune elon. Nggih. Ilun. Elon. Grimet elon. Layak ambune kok belaran ora karu-karuan. Where nih? Dodok. Udah. Terus iya-iyaan. Sing perintah ini sop. Sopo? Sopo? Kowe iki ora kena kluyuran. Kowe ditanggungan dhewe. Panggilan ning kilo kandang awor kancamu bebek. Lho kok teko kene kowe yak-yakan lho. Kemlanjang kowe. Hei. Lu kurang ilo. Rupa ora padha kok kepengin awor wong apik-apik. Kowe meri. Karo Andoko yo. Mergo Andoko bagus, ganteng, kowe elek. Penyakitan. Borok mrung rembel ngene iki. Nggone Andoko cedak kowe ben ketularan dorokmu ngene iki. Ben dadi elek yo. Golek bolo, kowe elek golek bolo. Yo piye? Apa? Ora dulu iki. Wah. Tanggaku nek golek kemeneng ae.
bot apa? Bot laler. Diabang bayi. Dadi iki nggo ngebot laler mergo borokmu iki dirubung laler ngono. Akale akeh. Wong bisa laler. Ngono. Ya, nek pinter. Dadi nek ana laler ning kene mbok gurah iki lalere ben munggah ngono. Kok ana laler mencok, pluk, tambah gurah kowe iki. Ngene to? Ampun, tapi. Nek bisa laler ngono to? Hi! Yo laler ngene. Hi! Laler ngene. Tanganmu ngene no, ngene. Ampun itu. Kowe goblok laler kudung borokmu lek penggurak kanggo iku. Lalere miber kok balik kroyok borokmu neh. Carane laler menclok dikepruk ben lalere mati. Ben borokmu ora dirubung laler. Aja nganggo kebot kaya ngono kuwi. Goblok. Aku iki lho. Laler menclok, laler dikepruk kanggo iki. Panik kaya kowe. Kowe kalah ndablek. Golak. Kene. Handoko kok malah sing nganggo kowe. Ayo. Di mana ngomong aja. Aku diamuk pakai terus coba main-main. Kowe. Ayo, dilukari. Ditetek. Kersane kaji. Dilukari ora? Ya. Kene. Nek nganggo sandangan apik ngene iki ben kene. Ben piye? Ben ganteng ngono apa piye? Gowor. Aku borok tok. Oh iya. Gombal larang-larang malah jebone penyakit. Aja nggo tak obonge. Tularan penyakit yang gawa. Kowe iki lho. Dinggo nono sandangan. Prodo mas upamane. Kowe iki yo panggah elek. Kanggo ngene iki nek wis apik, iki kapiken kok. Nganggo ngene iki kapiken kowe lho, ngene iki lho. Ngene kapiken. Anak kowe. Kowe kok wani nganggo sandangan apik arep apa? Arep iki wong manggon nang jero kandang kok sandangan apik. Biar kene telak bebek lho sandangane. Arep ndi? Jangan ngomong lancar. Lancar. Lancar ing kutho. Kowe kok ngerti sing dawa sapa? Padha dene. Ora bocah ora sing tuwa padha dene. Dablek kabeh. Ditekan. Kandhani bola bali lagi meneng kok malah anake kandhani. Balik nggonmu. Ning jero kandang, aku tak ngobong sik. Tak obonge. Ndak penyakite nular, darak usah omah lara kabeh. Ketularan penyakit kabeh. Nang balik ora balik tak pingak rongkong ngono. Nanti utang elok gak mau lalu aku.
Apa sampean ngelih to Kang Mas? Arep mangan. Awal bebek angger nyupo 10-an bebek yo sorry aku malah disosor aku. Mangan tuh. Kang Mas itu. Bebek bagi mau piye? Kula mboten wani kali Kanjeng Rama. Aku dipukuli bapak bebek bagi. Mangan dhewe apa kepen dilangi nggih. Tulangnya Dilang ya wis ra apa-apa. Sampeyan ngelih tenan to Kang Mas. Alon-alon. Jadi iki wis Ora usah wedi kok kene-kene dibacutke dene mangan cek men ora Kepenak yang ngelih sampeyan mangan Kang Mas. Sampeyan harga mawon. Putus sampeyan kan mboten napa-napa. mangan dibacutke. lama bumbuk ya Bu. Nggih. Oh ya bisa ngelih sambil ra apa-apa. Iki lho kadangmu ngelih kok. Hop. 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 Saman Piringe cara. Piye, untir, gelungamu untir. Ben raimu madhep mengguri. Lho. Meneng. Ada pipis Bu. Hai. Pipis mau. Hari ini. Pipis mau. Tunggu. Timbat, ora oleh pipis. Ayo, madhep Romo. Maaf. Kurang ajar. Kecere koyo. Ngene iki. Lho ngene. Lho kok jaga. Ngene iki. Lho mangapne. Lho delik ning untu-untune. Untune arang-arang. Segane do delik ning untu mangap. Mangap, dilo. Udan. Leleng. Bener. Wong tuwa didik anak ini ki bener. Arep dadi cah apa? Ada cah aleman, bocah manja. Wis gede. Nen kepengen maem mbok benakem dhewe. Ora di tangan kok piye? Kok dadak di dulang kaya bocah bayi ae. Upama aleman kok sing bagus. Lah sing bagus e iso maem dhewe kok sing rupa kaya beketok. Lho dulang kaya wong ae. Ngeleh apa piye? Pengen mam. Mama ini kono. Well. Kowe kono. Ayo mam. Ben ora luwe, yang waras. Udah balik ke panggonamu. Go. Mam. Ampun Kang Mas. Kang Mas sudah ampun Kang Mas. Kamu udah lah. Kang Mas sudah ampun. Kesuwen mangan itu. Orang rampung adik pacar santai-santai. Kumpul ngawur kancane mangane cepet piye bebek kae. Lho kok tuku juga?
ngedelno kowe itu. Wong ndelok bulan barang. Aku yang tau dibilang bojoku kok malah. Seneng kowe do diwangi tangga-tanggaku iki. Awas, anggen mbok baleni aja takon dosa. Aja apane. Kan iku neh melok-melok ae. Mang meneng ae dadi melok-melok. Aku kok gede tenan. Tidak duit, Pak. Aduh, tidak duit. Apa sing nyamani sapa? Tidak duit, Pak. Yes, yes, yes. Ini kenapa? Ya. Jebule aku kalah. Kalah karo kowe. Kowe elek. Kalah dadi dhuwit. Karo aku dhuwit kadung dingenekno nek dipameri tok. Awas kowe. Menyerah aku karo kowe saiki. Kelas ngamuk mesti kalah karo kowe. Tak jak ngajar nek ngono. Iya, ampun aku. Iya, mundak diamu nang wedok-wedok iki lho aku. Iya, ampun. Kalah aku karo wong kene kalah. Tak jak ngajar. Melok kanjar. Lah wis tak ta urung? Ya ngene kok. Klencet kok ora ngadus sik. Adus awake resik seger nganggo minyak wangi. Lagi lu kok klencet. Ayo. Wis dipakung ibu ta ora? Alah, ngenteni dikapungi. Ibumu ya ora adus sesasi. Wong ibumu kok ora tau adus. Aduse seminggu pisan. Ning kene adus sik. Romo sayang anak. Kacang galak, Bu. Kacang galak. Moga-moga isini-sini Bu kalau ada. Iki panen Lego, pakung. Loh, adus. Loh. Wes ah. Ora ngarah ana wong lanang wong Karangharjo gemati karo anak kaya aku gak ono. Ono. Bapak gelem ibuke anak iki kaya aku gak ono. Kursine, Cung. Dene kono kakak arep pakku kakak. Kakak legowo pakku. Ndole. Yo, bagus. Pakku ya. Bar pakku lunga kencel. Lah siwure pundi to Kanjeng Rama? Siwure pundi? Alah, tuh yang gue siwur ora bar-bar arep ngolong kencel. Lah wis sing ngene kok nganggo siwur. Kira sing guyang kebon ndelok wis kok. Aduh. Tenan. Bendal saya. Iki lho. Yeah!
Paling kemes, sini aku. Pirang-pirang ngomong tua. Di duwe endi? Duwe. Kene. Kowe dadi bocah iki aja kulino. Kowe iki anake Patih. Rama iki sugih. Duweke Rama iki lho nek ditimbang 28 kilo. Lho kok trimo wis iki lha opo? Sini aku. Balekno ae, Pak. Aja balekno. Tak gawane aku. Di mangi wong sing kirek nang ndi? Ketele akale pinter aku. Sing nampani legowo duwike sing ngepek aku. Kanggo sarapan ing petelok Kramatan Landoh nganti glegeken aku. Ya, cekan. Loh, namani. Loh, nek ana wali liwat aduh. Medeni wong ngomongane. Lah lek kecak kene, Cak. Medeni wong. Lah aku nang ngene, Cak, sesuk ora gedekno papeh aku. Ini marai wong didongakno elek gara-gara kowe. Kowe iki pek kowe. Gonen tuku sego nggo mangan nganti sak matimu. Mergo sesuk kowe ora kena mangan ning kene. Ya. Iya, mane kene terus ora kremuk wong. Tegese kowe ora ning manggon ning dalan patian. Wiwit saiki aku ora sutindakku kowe anak, kowe wong liya braya pedhot. Bendina kon ngamuk. Lha rupa ngene kok bendina mlebu yut. Aku kok gemes ae. Wayahe males aku wis mati. Iki omongane karo aku. Aku melok, Pak. Kowe wis ora dadaku anak, mapan murah ing dalem patian. Wiwit saiki kowe miyat. Orang ngarah ana sing wani aku wong sak temene iki ae. Ya aku ketuane. Macem-macem. Piye to piye? Kake omong tanku cekre ngono. Aku wedi omongane ku tak elek-elek wedi dhewe aku. Tekno wong. Iya. Ini ora gagas elek ben lunga, ora gagas tonggo. Kelencer mamerno, bila kau masuk dalam sini Prabu, bawa Haji. Ayo le.